dudu ayumu, dudu gantengmu, dudu jabatanmu, dudu duitmu, tapi ngibadahmu lan akhlakul karimahmu sing dadi penentu mlebu swargamu, sing dadi penentu mlebu swargamu. Tumpasae yumus gorae tumnina jane kya sapene abdo meradil biar karo hae kuce hotahe biar karo hae kuce hotahe. Ngomongno wong masih yo salah ngomongno wong tapi gawe-gawe jenenge fitnah. Nek ngomongno wong masih wong mang salah iki bener-bener salah niku namine hibah. Tapi nek ngomongno wong mergo gawe-gawe dhewe jenenge fitnah. Mila padha-padha ngomonge ayo ngomongno apike wong. Oke? Siap? Setuju? Dados fadilahipun maos selawat asyhul punika kula panjenengan bakal ditebeke kalih tiang-tiang sing boten sae. Amin Allahumma. Sing nomer kalih fadilahipun kula jenengan ben ditakdirno kalih Gusti Allah dadi wong sae. Kadang-kadang awak dhewe iki asline ora sae tapi ra gelem ngakoni. Awak dhewe iki wong ora sae tapi ora leres. Dirasani wong moh tapi gawene ngrasani. Enten wonge teko ya tunggal limang kudu mijo. Dinyek wong moh tapi gawene ngenyek wong, disepelekno wong emoh tapi gawene nyepelekno wong. Mila niki fadilahipun maos selawat asyil kersane kula panjenengan ditebihke kalih tiang-tiang sing gadah niatan zalim lan kula jenengan yo ditakdirno men gak dadi wong zalim, dadi bojo men ora zalim. Amin Allahumma. Dadi anak men ora dadi anak sing zalim. Amin Allahumma. Dadi tangga men ora dadi tangga sing zalim. Amin Allahumma. Dadi dulur men gak dadi dulur sing zalim. Amin Allahumma. Dadi mantu men ora dadi mantu sing zalim. Amin Allahumma. Dadi pejabat ora dadi pejabat sing zalim. Amin Allahumma. Dadi wong apik kabeh. Amin Allahumma. Nggih niki jujur kemawon kula niku sakjane awake kurang penak. Dados demi cintaku padamu nek umpama kula gantos tiyang mesti panitia nggih walah kula iso didemo digawakno reok Ponorogo. Nggih, dados sehat gak sehat demi kamu. Makanya kula rondok gremeng karo MC-ne. Lah ya ki lho orang lagu ta mbok tambahi kena apa? Kok golek perkara karo wong Bojonegoro. Sallu ala Nabi Muhammad. Nggih, ayo selawatan malih nggih. Wow sampun selawat asyil, selawat kalem-kalem. Sakniki kula badhe ngajak panjenengan selawat sing rondok rancak hu-ah-hu-e. Nggih. Lah niki kula sampun matur dhateng panitia, insyaallah mungkin kula badhe ngisi ngantos subuh. Pripun Pak Polisi, aman Pak Polisi? Aman. Pol amane nggih? Alhamdulillah. Niki kira-kira nyuwun versi napa niki? Versi dangdut, versi India napa versi koplo? Sing kudung ijo niki nyuwun apa, Mak? Dangdut. Ya Allah. Jenengan nyuwun dangdut niki urunan pira kok engkek men iki lho. Mboten gadah dhuwit, gadah donga niku sing paling penting. Nggih napa nggih? Nggih. Nyuwun apa dangdut? Masya Allah. Sebelah mriki nyuwun apa ngersakne napa? Dangdut. Sing wingking nggih dangdut. Sing ngajeng niki Mamak Rempong niki nggih dangdut. Sek kare Pak Polisi ngersake sing pripun Pak Pol? Campur sari. Sing napa bojo loro, walang kekek napa kijing miring napa pripun niki? Masya Allah. Nggih nyuwun sewu Pak Yai, niki kula namung nderekake jamaah nggih. Nah, mungkin jenengan-jenengan sing dereng nate panggih kula ampun kaget. Kuwi janjane sing diundang panitia ki bunyai apa penyanyi plus kula ngoten.
Shallu ala Nabi Muhammad. Dongane mungkin niki lancar mengine ora umat nggih. Nggih. Kula biasane nek teng mriko-mriko niki kula paringi pembukaan sing rondok rancak niku lagune Tambal Ban. Ngertos jenengan? Nggih. Emak jedor, emak jedor, emak jedor. Oke, baik. Cobi sing sebelah mriki riye nyuwun sewu, masyaallah. Niki saking pundi? Ya Allah, sampai nyefet ngono ya Pak ya. Halo semuanya, I love you full, masya Allah. Coba suarane nyuwun sewu Mas Banser. Kalau ngesakno ket Mang Amoh tak sentaki ngalor ngidul ya Allah, ya Allah. Sapa to ki asmane jenengem kok gak enak to Mas? Pak Eko. Gak enak jenenge tanpa nama. Kamu yang semanis itu. Oke, coba kula pengen ngertos suarane sing mriki nggih. Nggih. Emak jedor, emak jedor, emak jedor. Oke. Luar biasa. Sekali lagi coba sak piro bantere. Siap sampai subuh nggih? Emak jedor, emak jedor, emak jedor. Allahu Akbar ya. Yang sebelah sana nyuwun sewu. Halo, yang di sana kelihatan nggih? Aura kecantikan saya kelihatan nggak sih? Emak jedor, emak jedor, emak jedor. Sing dijak kono kene kok ngetek kudu mijo ki mae ki masyaallah. Emak jedor, emak jedor, emak jedor. Allahu Akbar. Cobi Pak polisi iki lho gede dhuwur blengah-blengah suarane kok ora metu blas iki lho. Emak jedor, emak jedor, emak jedor. Mok mesem tok. Saking terpesonane kalih kula sampai tidak bisa berkaca-kaca deh. Semuanya nggih. Wis dongakno muga-muga kula mungkin di pertengahan ngaji tetap fit, oke? Amin Allahumma. Emak jedor, emak jedor, emak jedor. Ayo sholawat dungane awak sehat urip mulya amin selamat sedaya sukses sedaya sugih sedaya mlebu kurang banter ketek enak pengen mlebu surga ora patek tenanan iki piye mlebu sebelah mereka melebusu sebelah mereka melebusu amin Allahumma amin. Baik, siap kita selawatan bersama. Tolong tangannya dua-duanya diangkat ke atas. Berangkat mriki sampun mandi napa dereng? Aku sing dereng mergawe adem panas tapi tenang wis parfum 5 botol tak nggo kabeh. Sing teng panggung mungkin nek kula minggah panggung siap plekiken kabeh nggih. Oke siap Mas Kandara. Aduh tuwek-tuwek ngene iki kuat ora dijak sampai subuh. Nek ketoke aura-aura karek ngeroki mbek jamone. Meng wis saurunge munggah wis jamu to rong? Alampun. Musom ki rondo 6 tahun lho ya. Shallu ala Nabi Muhammad. Oke siap. Ayo Mas. An-Nabi sallallahu Sholawat, sholawatullah alaih wayangahul barokah kullu man sholla alaih An-Nabi sallu alaih sholawat, sholawatullah wayanalul barokah kullu man sholla alaihi ma'jadar ayo sholawat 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 laiki syafaat mesti teko hai ma'jadar
sedoyo sukses sedoyo sugih sedoyo mlebu swarga An-Nabi sallallahu alaihi wasallam sholawat sholawatullah alaihi wayanahul barokah kullu man sholala alaihi shollu ala Nabi Muhammad. Masya Allah. Sudah pernah bertemu dengan saya apa belum? Sudah. Lebih sepindah niki rontok kaget saitik nggih. Mboten enten sing nggih. Encene wonge rontok kaya mak lampir nggih. Niki mak lampire Bojonegoro. Shollu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu sing nate panggih kalih kula alhamdulillah, yang belum pernah bertemu dengan saya niki ngapunten sing kathah, memang konsep dakwah saya sengaja tidak sama dengan yang lain-lain. Kula gadah cara dhewe, duwe gaya dhewe, duwe konsep dhewe. Kenapa saya punya konsep sendiri? Supaya jenengan tidak jenuh, tidak bosen dengan gaya ngaji yang gitu-gitu aja. Ibarat uang mangan, lawae kok kuwi terus mesti bosen. Begitu juga cara saya supaya jenengan tetap semangat ngaji. Yo dikai reno-reno, biasanya sego pecel yo ganti soto, diganti rawon, nggih napa nggih? Nah, niki ngajak jenengan sedaya supaya semangat ngaji, kula gadah ciri khas. Ciri khasnya nomor 1, nyenyeng endel kenelita. Nyenyeng endel kenelita. Memang wong endel niku penting. Penting. Ibu-ibu kok gak endel karo bojone, bahaya nek bojone dipek wong. Nggih? Makanya ibu-ibu nek karo bojone sing ngetek, "Papa, ngoten nggih. Pak Lurah kok gak patek endel karo wargane, mesti dianggap sombong. Pak Polisi kok mau plorak-plorok tok ya dianggap sombong. Ya kudu endel nyopo-nyopo jamaahe. Nggih napa nggih? Nyopo-nyopo tanggane. Amin Allahumma amin. Pun malih sing nomor kalih ciri khas kula mungkin di tengah-tengah ngaji wonten lagu-lagune. Wow, Pak Pol sampun request lagu Bojo Loro nggih Pak nggih? Nggih, Pak Lurah nggih pun request lagu napa Pak? Yo Bojo Loro pisan. Saking kecamatan nyuwun lagu napa? Bojo Loro. Sidoarjo. Nggih. Niki Pak TNI napa Jambu Alas? Yo. Los mungkin siap sedaya nggih? Bojo Loro, Jambu Alas, Sidoarjo. Sidoarjo apa Sidoduda? Sido. Nggih, pun sing nomor 3 ciri khas kula salame nek ngaji bolak-balik niki badhe salam malih mboten napa-napa nggih. Dek menawa nek salame bolak-balik rahmate Gusti Allah didono dhateng kula jenengan bolak-balik. Maghfirahe Gusti Allah didunke dhateng kula panjenengan bolak-balik. Nikmate kalih Allah didono bolak-balik, dipethukno kalih kula bolak-balik. Umpama jenengan dipanggihne kula bolak-balik bosen napa mboten? Saestu. Nek tukang inceng-inceng ki bolak-balik pethokan aku neh ki bosen apa ora tukang inceng-inceng? Kanca-kanca YouTuber kae bosen napa mboten? Aku sing bosen nyawang sampean. Nggih Bapak Ibu, niki nyuwun sewu salame kula tambah, mugi-mugi kanthi tambah salam tambah barokah. Tambah salam tambah rahmah. Tambah salam tambah syafaah. Tambah salam tambah sehat. Tambah salam tambah umur. Tambah salam tambah rezeki. Mandar muga kabeh sing rawuh dalu punika rezekine lancar. Sing duwe dagangane laris. Dagangan Joko menawa nek Joko kerak. Dagangan perawan menawa nek perawan teyeng. Dagangan duda menawa nek duda klempraan. Mergo kebetulan sing ngaji wonge rondo. Lah ya sing diposting nang ngene apa jenenge pengumuman iki lho. Kula niki rondo ketek kok
seneng to karo rondo. Kancane janda semakin di depan. Ya. Iya hidup janda. Nah, makanya Mas MC aku duwe komunitas jenenge KJB, komunitas janda bahagia. Oh. Oke, para janda bahagia tepuk tangan dulu dong. Oh, elah seneng sing rondo-rondo. Aku terus curiga, jangan-jangan Pak Polisi dan Pak TNI ini datang sampai Pinara Mangkuwarem ki penasaran rondone semonyor-monyor apa. Yang ini iki lho Pak wonge Pak. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Sing gada usaha mugi-mugi usahanya sami sukses. Termasuk usaha kula mencintai bapak-bapak. Sing gadah rumatan muga-muga rumatane ngendak-ngendok metang-metang munak mana. Amin. Nah, sing gadah tanaman muga punan panen. Sing duwe utang muga-muga ndang lunas utange. Sing penting wong nek duwe utang, ki nek pengin ndang lunas kudu niat nyaur utang. Kadang-kadang utangin jenengan ki gak lunas-lunas mergo awang-awang nyaur alasane kanggo kebutuhan liyane. Nggih napa nggih? Wiradok luwung kadang-kadang enek sing lali barang. Kadang-kadang sampai dadi satron barang. Hati-hati sing dadi sabab musababe kula jenengan iso mati suul khotimah mergo duwe utang urung iso nyaur utang. Wis muga-muga nang iso nglunasi utange kabeh. Amin Allahumma. Nggih, kula wangsuli kula tambah salamipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi miwiti ngaji sapa ingsun kelawan nyebut asmanipun Gusti Ar-Rahmani kang maha welas asih ing dalem donya lan akhirat. Ar-Rahimi tur kang maha welas asih ing dalem akhirat bloko. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Monggo sarang-sarang qala rabbishrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sadaqallahul azim. Al-ayah amma ba'd. Hadratul kurama wal fudala, para alim, para ulama, para bapak-bapak kiai, para ibu-ibu nyai, para sesepuh bini sepuh, para tokoh-tokoh ingkang kinurmatan, ingkang tansah kita ajeng-ajeng fatwa luhur ugi barokah-barokah doaipun. Saderengipun dalem matur panjang lebar kula nyuwun agungipun samudraning pangat sami dhateng para kiai, para sesepuh ugi para tokoh, bilih dalem boten menyebutkan nama-nama panjenengan karena memang seperti yang ibu-ibu, bapak-bapak sampaikan, para jamaah sampaikan, baru pertama kali bertemu dengan gue dan dalem nggih nembe pertama sowan wonten mriki dados dereng pirsa asmanipun panjenengan sedaya kula nyuwun leganipun penggalih nyuwun agungipun samudraning pangatsami. Monggo Bapak Ibu sesarengan kita ndongaaken beliau penerus perjuanganipun Kanjeng Nabi, beliau sesepuh kula panjenengan, guru-guru kula panjenengan didongakno mudah-mudahan beliau niki pinaringan sehat wal afiat. Amin. Mudah-mudahan pinaringan panjang umur. Amin. Mudah-mudahan pinaringan istiqomah. Amin. Mudah-mudahan pinaringan kuat sabar momong kula panjenengan sing kadang-kadang kelakuane aneh-aneh. Amin Allahumma. Amin. Ingkang kula hormati para pejabat sipil maupun non sipil, di sini ada Bapak Polisi. Malam Bapak. Pak. Kula teng mriki. Rahul, aku di sini Rahul.
Oh, sehat nggih? Bapak TNI, nggih perwakilan saking kecamatan, Bapak Lurah sing pundi nggih? Oh, Masya Allah sing manis niku ya Allah. Kita dongaaken mudah-mudahan beliau-beliau ini kita terus para pejabat yang amanah. Amin Allahumma. Membawa keberkahan untuk kita semua. Amin Allahumma. Amin. Engkang kula hormati segenap panitia, terima kasih banyak pada malam hari ini saya sudah diundang ke sini sehingga saya bisa bertemu kali panjenengan sing mengera kenal dadi kenal, nggih. Sing mengera dulur dadi dulur. Jenengan gadah dulur modelan potongan kaya kula seneng napa mboten? Saestu. Serius. Heeh. Alhamdulillah. Muga-muga dadi dulur donya akhirat. Amin Allahumma. Tepuk tangan dulu untuk panitia yang luar biasa. Ingkang kula hormati ugi sedaya para hadirin hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu sedaya tanpa terkecualikan. Dan tidak lupa juga untuk teman-teman pendukung acara mulai teko Kandara, apa Mas ki jenenge Kandara, Mas? Panggilan iki Mas Om to Pak D iki. Tuwek-tuwek ngene iki. Aku ki jane ki wis ngrondo 6 tahun ki mbok dicepakno sing nom-nom ya Allah. Cepakno nang butek-butek tuwek-tuwek ngene iki. Tuwek sing ngatasi tenan apa ora ketoke lelen jamu dhisik iki, Bang. Nggih. Namine grup napa niki? Reza. Wis muga-muga laris. Amin. Barokah. Oh nggih, bisa terus semangat mengajak jamaah untuk membaca sholawat. Amin Allahumma. Amin. Bolo-bolo syuting, bolo-bolo son. Wis muga-muga kabeh laris manis tur barokah. Amin Allahumma. Tidak lupa juga untuk teman-teman MBG. Siapa? Mas Banser ganteng. Ya, mudah-mudahan selalu istiqomah. Siapa kita? Lah kok mong nglintir liyane ndi ki, Mang? Suaranya kok hilang. Siapa kita? NKRI. Alhamdulillah. Bapak Ibu ingkang kula hormati, niki nyuwun sewu kula tak pinarak Pak Yai nggih, nyuwun sewu nggih. Tanpa ngurangi rasa hormat. Nyuwun sewu kula pinarak teng inggil. Amit nggih. Mak lampir tak lungguh sik nggih. Bapak Ibu, monggo wonten kesempatan dalu punika saderenge dalem matur panjang lebar kita sesarengan melahirkan rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah sudah melimpahkan rahmat, taufik, hidayah, inayah serta nikmat-nikmatnya sehingga Masya Allah tabarakallah malam hari ini kita merasakan mendapatkan nikmat yang sangat luar. Alhamdulillah. Ngene kok ciri loro. Shallu ala Nabi Muhammad. Nikmat luar biasa napa ingkang kula panjenengan tampi wonten dalu punika kathah salah setunggale kula panjenengan diparingi awak sehat wal afiat. Apa-apa niku lak ya intine sing penting sehat sik. Mas yo duwe akeh nek gak sehat ya ora iso maem apa-apa. Ora iso nikmati apa. Nek sehat iki Masya Allah, lawuh ditutuli kecap wis enak gak kaprah. Lawuh ditutuli napa jenenge sambel korek enak gak kaprah. Lawuh karo kerupuk to ya enak gak kaprah. Mergo awake awak waras iso ngibadah. Awak waras iso ning sawah alhamdulillah penak. Hehan angger esuk iso ngibadah kanthi sehat esuk iso ngibadah bangun tidur iso jamaah subuh mergo sehat sing masak iso masak ya mergo sehat sing teng pasar saged teng pasar mergo sehat sing tugas saged tugas mergo sehat alhamdulillah tengah wengi iso ngibadah tengah wengi iso ngibadah mergo sehat. Nek tengah wengi ngibadahe napa Bapak Ibu? Tenan to. Maco, gelengane sak pira cah? Halo. Tahajud apa puk-puk? Puk-puk apa tahajud?
Wong ki masih yo ora sehat, pupuk ya awang-awangan singkur-singkuran. Nggih napa nggih? Sing penting sehat. Alhamdulillah. Awak lara yo awak lara. Ora iso apa? Ora iso apa? Awak waras iso ngibadah, iso mergawe. Alhamdulillah penak. Alhamdulillah wis mulai mengine umat iki. Kene sing mulai gorok kok kono sing watuk berarti satu hati. One heart. Tenang Pak D, kula pun sangu obat kula tak salah pinggil iki lho. Cek obatku mengi kok mendhuwur aku ngono. Alhamdulillah. Jenengan setuju diparingi sehat niku nikmat yang sangat luar biasa mergo wong iso ngibadah. Iso ngibadah salat, iso ngibadah golek ma'isyah, iso ngibadah rena-merna mergo awake sehat. Alhamdulillahirabbil alamin. Lah, mila kula jenengan sakniki diparingi sehat, nok ngibadah sing tenanan. Nggih napa nggih? Nok ngibadah sing semangat, ngibadahe kula jenengan aja disepelekno, terutama ngibadah salat 5. Nggih napa nggih? Leres napa leres? Pancen ngibadah salat niku mboten enteng. Abot. Apa maneh nek subuh ki abot tera kaprah. Zuhur yo abot tera kaprah. Asar yo abot tera kaprah. Isya yo abot tera kaprah. Lah mila kula nek matur dhateng jamaah dhateng dulur-dulur sedaya, ben ngibadah ki ben gak krasa abot, nek ngibadah aja diniati mergo kewajibane dadi wong Islam. Nek ngibadah mergo kewajibane wong Islam niku jek ngibadahe cah TK. Nek ngibadah niku diniati mergo awak dhewe iki jek butuh Gusti Allah. Oke? Sip. Ngibadah apa wae nek diniati jek butuh Gusti Allah, sing kai aku apa-apa Gusti Allah, sing nguripi aku Gusti Allah, niku ngibadah krasa enteng. Dan nek ngibadah krana kewajiban biasane abot ape salat Isya engko sik bablas adzan subuh engko sik bablas dadi subuh campur duha. Shallu ala Nabi Muhammad. Dados kula jenengan kalih Allah diparingi sehat, ayo hal-hal apik iki dilakoni kanthi semangat. Oke? Kewajibane tugase dadi wong Islam, ayo dilakoni kanthi saestu. Sak lintune kula panjenengan diparingi sehat, Masya Allah, alhamdulillah. Kita sebentar lagi akan menyambut bulan kelahirane kecintaan kita, cinta kita, penolong kita Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bulan Maulud, bulan yang suci, yang senantiasa kita bulan Maulud, bulan yang suci, yang senantiasa kita hormati, tersebut dalam Alkitab Isa Al-Masih Putra, tersebut dalam Isa Al-Masih, tersebut ahlawa. Sing wingking gak nyaut blas mboten saged, Bu. Babar pisan. Abang biru lampune disko. Awak aku rumas. Mikir bojo loro. Kok fasih kabeh nek kon ngene iki. Bojo sing njaluk bojo sing tuwa. Allah dalah, kok pinter kabeh ya nyanyi lagu ki nggih. Padahal lagu ki lak ya lagu guyon to nggih. Lah lagu sing kula jak nasi dari awal ku lagu ngilingne kula panjenengan ben padha bahagia menyambut bulan kelahiranipun Kanjeng Nabi, menyambut hari kelahiranipun Kanjeng Nabi. Mauliduhu
bimakah wa hijratuhu mauliduhu wa hijratuhu huwa sayyidul anbiya'i huwa sayyidul asfiya'i huwa sayyidul anbiya'i huwa sayyidul asfiya'i marhaban ahlan wa sallu ala nabi Muhammad. Bapak Ibu, kula panjenengan badhe mlebet wonten bulan yang sangat mulia. Kemuliaannya karena apa? Karena lahir manusia yang tidak punya dosa. Karena lahir penyelamat kita nggih punika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, sing bakal nulung kula panjenengan teng akhirat dudu Pak Polisi. Pak Polisi akeh dosane. Sing bakal nyelametno kula panjenengan teng akhirat dudu Pak TNI apa maneh. Dosane tambah akeh. Sing nyelametno kula panjenengan mboten bapak perwakilan saking kecamatan iku ya salah akeh dosane. Apa maneh Pak Lurah. Sing nyelametno ya dudu tukang syuting ya akeh dosane. Sekali nyuting maksiat hisabe 80 tahun. 80 tahun. Nah, saiki takoni bolo-bolo syuting kuwi lho. Wis pira ping pira nyuting wong-wong wedok-wedok sing pas nyanyi udo ngono ping pira? Ngitung napa mboten? Mboten ngitung. Jenengan badhe nyuwun syafaat, nyuwun pertolongan dateng tukang MC malah nemen ki. Iki menungso ora patek jelas wae reokan ya reokan. Wae jaranan ya jaranan, wae pengajian ya pengajian. Dhek konsepe ora amar makruf nahi mungkar gak nyamar makruf nyambi mungkar. Jangan badhe nyuwun tulung kula walah masam nok bunyai ini masam tersape alah pret. Malah nemen. Nggih napa nggih sapa sing muni tambah nemen. Wis tuwek ki tobat meneng ae nek ngomong ati-ati medhun sampean iki. Sallu ala Nabi Muhammad. Tenggom wis bunyai ustanjah kaya ngene iki wis bugajah ngene iki wis mesti jaminan mlebu swarga. Belum tentu. Nggih napa nggih? Leres napa leres? Modene nek muni nggih kok meyakinkan ngono. Coba nek neraka jejer karo sampean aku ngono. Sallu ala Nabi Muhammad. Tidak ada yang mampu menolong kita kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mila nek memperingati Maulid Nabi sing tenanan. Nggih? Biasanya nok pas bencing tanggal malam kali 12 lah kan nggih disuwuni berkat nggih. Saking masjid disuwuni berkat, saking musala disuwuni berkat, putra-putrine sing keteng pondok sing sekolah disuwuni berkat. Nek gawe berkat sing tenanan. Nggih. Kula jenengane ya Allah mantu anak direwangi sampai adol-adol sawah. Nyunatno putu direwangi gelange didol kalunge didol. Betul napa betul? Apa sok mbeno awak dhewe tuwek di rumah? Belum tentu. Awak dhewe lara diopeni belum tentu. Apa maneh nang akhirat disyafaati ya preketek mblegedes pret. Betul? Lah ngono nok gawe duwe gawe kanggo ngenakno nyenengno anak nyenengno putu tenanan mosok cah kanggo Maulid Nabi berkate dibuka isine berkate Yudarmi dadar karo mi. Dateng mriki nyuwun sewu tasih usum tiyang damel berkat Yudarmi napa mboten? Mboten. Enek MC-ne iki lho. MC-ne iki lho berkate Yudarmi. Dan biasane wong medhit-medhit ngono ki Mas MC ya wong Bojonegoro ya tunggale wong Ponorogo sing dadi MC kae lho ya. Ya. Biasane wong-wong sing medhit-medhit ngono ki biasane kan ngenten berkate kan diijolke nggih. Nek sing bagian medhit ngono wayah berkat lewat didelok. Alalah moh nduk glundung ngono. Alah moh lele emoh kono ayam bakar. Nggawa berkate loro mulai nyangking 6. Tiang mriki enten sing model ngenten niku. Wonge teko lanang to wedok kudunge rupane piye ijo aku ki ya kudungku ijo marai
Tiange teng pinarak teng ngandhap napa teng inggil? Wis tuwek iki nek ngendikan sing ati-ati. Sampeyan ndang medun. Oh, wis persiapan nganggo akik anti janda. Modele akike ya dipadakno rupane ijo. Kamu lop-lop sama aku ya. Masya Allah. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Milo apresiasi luar biasa kangge panitia, Masya Allah. Maulid Nabi acarane meriah kados ngenten nggih. Ngene iki nyewa son ki ya ora murah. Gom. Nyek. Lah kanca-kanca ki ya ora murah. Nggih napa nggih? Sotenge ya ora murah. Bunyaine ya ora. Lah kene jenegara kok ngeklek dandakan iki. Sallu ala Nabi Muhammad. Persiapan pasti mengeluarkan dana insyaallah dana barokah. Dana yang dikeluarkan panitia dan para sumbangsih iki sing dadi sabab musababe insyaallah disyafaati kalih Kanjeng Nabi. Wis meneng ae sik mari ngene. Sampeyan ki aku mengunggah mbok olor-olor, teko kene mbok kei tulisan. Nggih. Niki tulisannya saking MC Bunyai I love you full. Sepurane Mas. Aku duwe pawang ke loro ke tekne mbek polisi. Ora usah ngarep-ngarep aku sampean. Sallu ala Nabi Muhammad. Lah Bu tiwas mbek sampean ngendhekno umur sampean nyengiti ra kapran. Ora ngono kok ngenteni suwiket mang kok. Sallu ala Nabi Muhammad. Kula tak crita nggih. Crita niku intrit-intrit tapi rata. Turnya Bapak Ibu Kanjeng Nabi niku gadah paman. Pamane Kanjeng Nabi asmane Abu Lahab. Enten Abu Lahab kalih Abu Halo. Niki sing petak critakno Abu Lahab. Ngantuk napa mboten? Tasik semangat. Aku sekadung macak monyor kene delok to kudungku yo bling-bling gitu. Kuku palsuku yo bling-bling apa neh? Bathuke yo bling-bling. Iki utangan sesuk tak kon lunasi panitia. Hau. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi niku gadah paman asmane Abu Lahab. Abu Lahab niki mulai lahir jekek sampai mati ora tau syahadat, berarti ora tau mlebu Islam babar pisan. Bahkan tiang sing benci kalih Kanjeng Nabi, tiang sing rusak perjuanganipun Kanjeng Nabi. Pak Lurah. Garuan derek Pak. Duh, niki daleme Pak Lurah. Masya Allah. Aduh, ra iso bebas nggodho Pak Lurah iki aku. Karepku kula tangkot garuane derek napa mboten, nek mboten kan bebas los nggih. Nyuwun sewu Bu Lurah, teng dalem kupinge ditutupi mawon nggih. Niki sing ngaji soale rondo ganas iki. Lah 6 tahun ra ganas piye. Lah kula badhe nikah malih niku mikir Bu, nek oleh tuwek-tuwek model kaya ngene iki tiwas ngeroki mbek jamoni, ras dina ndi lah kon ngerok. Iya nggih. Nek oleh nom malah dipinteri ngerokok, ya aku bliduk. Iya nggih. Dadi bingung kula niki. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Pak Lurah, Kanjeng Nabi niku awal-awal dakwah niku kados jenengan pas badhe nyalon lurah. Setiap wong dipuruki, setiap omah dipuruki, dirayu dijak mlebu agama Islam. Lah tiang-tiang niki sing badhe dijak kalih Kanjeng Nabi dipuruki kalih pamane sing asmane Abu Lahab. Kang, enten napa Kang? Diingi ponakanku jirene krungu-krungu dolan omahmu Kang. Nggih Kang Abu. Lah ngomong apa? Mboten ngomong napa-napa. Ngomong apa? Kepo banget sih. Kaya jenengan sengane kepo ngoten lho Bu, nggih. Lah ngomong apa? Mboten ngomong napa-napa, namung ngomong dijak mlebu agama Islam. Agama Islam itu adalah agama yang menyelamatkan di dunia maupun di akhirat. Abu Lahab pripun jawabane? Aja percaya. Aja ngandel ponakanku ki tukang sem.
Pro. Ponakanku tukang tipu. Wis akeh sing ditipu karo ponakanku. Itu salah satu contoh Abu Lahab ngerusak perjuanganipun Kanjeng. Berarti tiang jahat, tiang zalim. Tapi nyuwun sewu, senajan Abu Lahab niki tiyang sing benci kalih Kanjeng Nabi, Abu Lahab niki tiyang sing rusak perjuangane Kanjeng Nabi, Abu Lahab tasik pikantuk syafaat. Lah kok iso? Halo. Piye ceritane wong zalim kok jek oleh syafaat? Masya Allah nek nyawang aku tenanan, Masya Allah. Aduh, indahnya bulan tak seindah wajahmu, manis madu tak semanis omonganmu. Manis nak pe nyilek duit niku manis. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Lanjut nggih. Kok saged Abu Lahab sing zalim sing rusak perjuangane Kanjeng Nabi sing kafir jekek niki asal syafaat? Ternyata ketika Kanjeng Nabi lahir, salah satunya orang yang paling bahagia menyambut kelahiran Kanjeng Nabi niku Abu Lahab. Dan terus begitu apa Kanjeng Nabi lahir sampai kleru-kleru gara-gara tulisan nyah iki lho ganggu wong tok. Oh. Nek mengatakan cinta ki nang WA wae to jeneng kene. Kayak karo sapa ae. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Salah satunya orang yang bahagia menyambut kelahiran pun Kanjeng Nabi niku Abu Lahab. Dan terus begitu Kanjeng Nabi lahir, alah. Abu Lahab seneng. Saking senenge Pak Lurah di WA. Pak Lurah, ponakanku lahir Pak Lurah. Pak polisi lo wayahe tugas yo di telepon Pak polisi, ponakanku lahir Pak polisi. Ganteng, irunge mancung, kulite resik koyo aku. Sampai dia itu membebaskan budaknya saking senenge nyambut Kanjeng Nabi lahir. Lah niki padahal kafir. Padahal zalim, padahal tiang sing rusak perjuanganipun Kanjeng Nabi niku pikantuk syafaat. Syafaat sing ditampa kalih Abu Lahab napa Bapak Ibu? Setiap hari kelahiranipun Kanjeng Nabi lahire dina napa? Tanggal 12 dalam Rabiul Awal. Setiap hari kelahiranipun Kanjeng Nabi, Abu Lahab bebas siksa kubur. Biasane ben menit, ben detik, ben jam Abu Lahab niku disebeti Pak TNI kalih malaika jeyedet. Jeyedet, sirahe jeyedet, sikile jeyedet, lambene jeyedet, mangkane lambene MC sing ati-ati. Jeyedet, tangane jeyedet, kabeh disebeti, kabeh disiksa setiap menit, setiap detik, setiap jam. Cara lagune ngene, hancur lebur tulangnya serta hancur lebur serta hangus karena dihimpit bumi. Karena dihimpit bumi sebagai dosa insan yang berdosa di masa hidupnya ngewetek nyaut buan terdadak keleru menjalani siksa di dalam biasanya ben menit ben jam ben detik disebeti disiksa. Tapi setiap hari kelahiran Kanjeng Nabi tanggal 12 Rabiul Awal Abu Lahab bebas siksa kubur. Malaikat sing bagian nyeksa cuti ditakoki, "Lho kok cuti, Lek?" Mulut tanoke. Maulid
Nabi. Niki mawon sing kafir zalim pikantuk syafaat napa malih kula panjenengan sing iman dan cinta dhateng Kanjeng Nabi syafaate double-double fidini wa dunya wa fil qabri wa fil akhirah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ya Rasulullah ya ayo kota amale karo mlaku yo laka syafa'ah wa hadza matlabi ya nabi ya sing ngejak vokale sapa karo pengen ngejak vokal aku mah tiringi mah aku pengen tiringi kandarae tok muwetekan modele delok cara wong ayu lebih bingung modele iki wapok ora min gelo ben duwe kenang-kenangan disentaki mak lampir Bojonegoro kake ayo Mas rasa ngajak vokal-vokal ke la ayo pamer ket mengkon rong lagu ditambahi lagu engko ketokno pamer suaraku lu penak biaya wis serake ngono ayo Mas ya Rasulullah ya Nabi laka syafa'ah wa hadza ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi laka syafa'ah wa hadza antal murtaja halah jam terbang mesti teko ditolek ngono musah wong tuwek ya kurang adat lho la sangat Iswa lana ya habib Iswa lana ya habibana laka syafa'ah ya Rasulullah ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi laka syafa'ah ayami kok gak gelem banter kenapa sariawan apa piye wa kaful mustafa kalwar adi lho kandhani mak lampir iki rewel encane sing medine wong iki rata-rata wedok iki napa nggih nggih sunder bolong kuntilanak suster ngesot mak lampir
Makane wong wedok ki medeni wong. Niki nek gak mergo wong wedok isra ngarah tuwek-tuwek kaya ngene iki. Sing mboten nek nyaut nggih. Wa kaful Mustafa kal wardinadi. Wa itrahu yabqa ila masat ayami. Wa kaful Mustafa kal wardinadi. Wa itrahu yabqa ila masat ayami. Hawa amana waluha kullal ibadi wa amana walu rapas ora kabeh kudu digendangi lho, gak kabeh kudu digendangi lho. Kene iki seniman Mas Sam geteh seniman dadi roh gak pas ki. Ayo lho mak lampir kok pembok lawan delok to dekenganku bebek TNI karo bebek polisi kenapa ayo wa amana waluha kullal ibadi wa amana waluha kullal ibadi wa amana waluha kullal ibadi habibullahi ya khairal baraya Nabi Muhammad. Masya Allah. Sing Abu Lahab, sing kafir, sing dolim, sing rusak perjuangane Kanjeng Nabi mawon pikantuk syafaat. Napa malih kula panjenengan alhamdulillah. Mila kula elingake malih besok nek disuwuni berkat-berkate sing enak. Sing istimewa. Nggih napa nggih? Lawang setahun pisan blok kok kebangetan nok ndok glundung. Halo. Apa maneh yudar mi dadar karo mi nek gawe dadar Masya Allah medhit campurane tepung sak kilo. Endoke siji ben krasa sedep Pak polisi dikei micin sak sendok. Nggih napa nggih? Dirisi brambang bawang lombok karo godhong bram bang tetep cempeh golek cempeh ya paling ora yo pitik panggang siji alhamdulillah gurami utuh gede siji alhamdulillah semakin istimewa yang kita persembahkan untuk peringatan Maulid Nabi semakin istimewa syafaat yang kita terima amin Allahumma amin Allahumma awak dhewe kabeh niki kok ya arep-arep disyafaati kalih Kanjeng Nabi betul fitini wad dunya wal akhirah Mbah Kong kula nek pas dalu-dalu gak iso turun kula Mbah Kong nggih. Maklum cah kesuwen dadi rondo nek bengi yo kelop-kelop. Makane kula sakit niki asline perkara napa? Perkara masuk angin. Nek bengi jarang tidur nggih. Kula nek bengi-bengi niki Mas nggih karo nglamun-nglamun. Wong bagus aki nyedang. Ongak kepragaku sirna lara bronto ning atiku sing ngriku mboten ketinggal Bu mboten ketok blas ya wis aku tak pindah ya gara-gara sik lha aku derewang uga kene ketinggal nggih nanggap balah iki. Sing penting MC-ne aja iki pokoke. Mboten guyon. Niki cara kula nambah seduluran ngeten kalih guyon. Nggih. Wong nek gampang tersinggung berarti ngopine kurang adoh. Betul? Wong gampang baper ketara ngopine kurang adoh. Nah nek tiyang ngopine adoh niku pun biasa digojlok-gojlokan iki ora gampang baper. Oke. Wong bagus saking nyedang
peragaku sirna lara bronto ning atiku amarga kapindho wayang mueng pikirku hei wong pegat tresno nuduh sayangku pindho kang tanpa tresnaku mring sliramu. Oh Pak Lurah Masya Allah cahayaning bulan kang sumunar yekti kang dadi ternyata lagu ini punya makna dalam tentang hubungan kita tentang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Wong bagus lagi nyedak, wong bagus itu kok MC gitu tuh. Wong bagus niku sinten Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kekep kula Kanjeng Nabi, lindungi kula Kanjeng Nabi, syafaati kula Kanjeng Nabi. Lah, Kanjeng Nabi bin maringi syafaat kudu piye? Pindho samudra pasang kang tanpa wangenan kula jenengan kok cinta dateng Kanjeng Nabi cintane aja pasang surut kaya air samudra ombak samudra tapi cintanya selalu cintanya istiqomah cintanya konsisten cintanya lumintu ora cinta rog asem berarti tiang Bojonegoro kali Ponorogo ya padha ya rog asem sami nggih kadang sak kudu ne, sak perlu ne, sak pingi ne. Nek pas sedih iling Kanjeng Nabi lagi nek pas diatake utang lagi iling Kanjeng Nabi. Mila monggo kula panjenengan dalu niki ayo bareng-bareng peringatan Maulid Nabi niki konsisten dalam mencintai Kanjeng Nabi. Cinta niku pripun, Bu? Bu buktine jenengan cinta dateng Kanjeng Nabi pripun? Ngestokaken dawuh. Nok cirine MC-ne cinta ngene. Cinta bukan hanya di mata. Cinta hadir di dalam jiwa. Terus aduh mereka cinta itu tidak hanya di mata. Kula jenengan lak dereng nate panggih Kanjeng Nabi nggih. Tapi kena apa nang ati kok enek. Kok iso piye? Piye to nyaut-nyaut ki ku harap engkau kan terima walau dipandang. Konser iki kan video klip. Namun hakikat kita yang rasa cinta gak harus di mata tapi cinta ada di hati benjing suatu hari-hari di akhirat pastikan Masya Allah apal kabeh wong kene tiba nggih alhamdulillah dados wonten Maulid Nabi niki kula badhe ngajak panjenengan untuk cinta secara konsisten dalam Kanjeng Nabi cintane terus menerus lah buktine cinta dateng Kanjeng Nabi wonten ibu sing jawab ngestokaken dawuh napa malih halo jenengan cinta tuh dateng Kanjeng Nabi cinta aja atau cinta banget I love you full cinta sekonyong-konyong koder lope sak kerenjang nopo sak kebun. Lah bukti nem cinta nopo, mergo cinta tok gak enek bukti semprol. Kula jenengan nok ngaku cinta dateng Kanjeng Nabi nomor 1 ayo bareng-bareng dadi umat kebanggaanipun Kanjeng Nabi. Umat kebanggaanipun Kanjeng Nabi niku umat sing pripun? Pun jelas Allah sedaya sampun pirsa, ayo umat sing taat sing takwa wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala.
Umat kebanggaanipun Kanjeng Nabi pripun? Dadi umat sing lakoni lelakon sing diseneng Kanjeng Nabi salene taat dhateng Allah. Lelakon napa Bu? Nyambung silaturahim. Lakon napa Pak? Dadi wong lanang sing tanggung jawab. Lakon napa Pak Polisi? Dadi pejabat sing amanah. Lakon napa? Lakon berbuat kebaikan. Shallu ala Nabi Muhammad. Lelakon apa malih yang penting dalam bulan Maulid Nabi niki lakon kula panjenengan nderekaken akhlakipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, nok masalah ibadah kula jenengan niki nok konplek Kanjeng Nabi ketoke jek abot. Nggih napa nggih? Tapi sak ora-orane awak dhewe aja sampe ninggalno tugase dadi wong Islam. Halo. Halo. Kanjeng Nabi niku salate mboten namung 5 waktu mawon. Kanjeng Nabi yo salat tahajud, salat duha, salat napa namine salat witir, salat taubat, kabeh salat-salat sunah niku dilakoni. Lah awak dhewe kadang-kadang salat 5 waktu jek bolong waktu zuhur diundur-undur enten napa mboten? Wonge teka, kudunge ijo, nang ngisor apa nang panggung? Omahe Ponorogo ta Bojonegoro terusno. Kok greget-greget aku ki. Shallu ala Nabi Muhammad. Nah, salate ngibadahi ayo terok Kanjeng Nabi. Berakhlak seperti akhlaknya Kanjeng Nabi niku kula jenengan jenenge cinta dhateng Kanjeng Nabi. Wonten syair Arab niki nyeritakno tentang akhlakipun Kanjeng Nabi. Hubban tabassamu khairan takallamu wajudu warhamu kama Muhammad. Kertas artine napa mboten? Babar pisan aku yo ora roh iki. Jeke Mas MC pirsa artine. Aku yo ora roh ki piye? Wong medhun ae piye iki? Rarah ya wis aku kesandung-kesandung lho. Ketoke kualat karo MC-ne. MC-ne kaya kucing malati. Shallu ala Nabi Muhammad. Ada syair menceritakan tentang akhlakipun Kanjeng Nabi. Ngaknguk-ngaknguk mekmu kuwi lho, adepno rono aja adepno rene. Mungkin bisa jadi. Mati nggih. Modele anu nggih suudzon se. Oh tidak mekan nggih. Makanya jangan dikakkan nggih. Hubban tabasamu Kanjeng Nabi niku murah senyum. Monggo kula panjenengan nok cinta dhateng Kanjeng Nabi, ayo nyonto Kanjeng Nabi selain ngibadahi akhlake, ayo dadi wong sing murah senyum, aja prengat, prengut wis rupane rapate ayu pecucap pecucu wae. Roh MC nang. Dupes dadi MC terkenal nang roh wong. Ini kita terkenal sithik nomlok ndang-ndang mesti. Halo. Modele nek roh wong ra duwe nyepelekno. Halo. Halo. Aja prengat, prengut. Ayo terok Kanjeng Nabi, akhlake niku nek cinta dhateng Kanjeng Nabi, nek roh sapa-sapa sing ramah, aurane sing nyeneng, nek monggo Bu. Pak Polisi. Pak TNI ya Allah, Pak Lurah nggih. Niku celake Pak Lurah sinten kok brengose manis ngoten ya. Dalam Masya Allah, tepuk tangan untuk Bapak Kapolsek lah ya kok manis manja nggih. Ya Allah, Pak wonten lagu kangge panjenengan, Pak. Aku mohon jangan kau cukur brengosmu. Wah. Oke. Dados nek kalih sinten mawon sing murah senyum. Monggo. Awas sing ngger aku rene nek teko sampean. Nek ngendho aku kok pol-polan tak core. Pak Kapolsek niku antar sing julid. Shallu ala Nabi Muhammad. Aja perengat, perengut. Ayo duwe wajah sing nyeneng,
Nok pengin diakoni dadi umate Kanjeng Nabi. Khairon takalamu nek matur nek ngendikan sing Kanjeng Nabi niku nek badhe ngendikan dipikir riyen kula jenengan kadang-kadang lambene metu sik lagi dipikir. Lah nek mangko kok ngomong ngono. Kok iso keceplosan manglo piye? Betul? Leres wong slamet gara-gara lambe, wong ora slamet yo gara-gara lambe. Seduluran iso terus gara-gara lambe, seduluran pedhot yo gara-gara lambe. Bojo langgeng gara-gara lambe, duwe bojo kok pegatan yo gara-gara lambe. Makane hati-hati nok duwe lambe, nok jeplak aja sak karepe. Dados umate Kanjeng Nabi siji sumeh plengah-plengeh, nomor loro nek ngendikan sing ati lidah itu memang tajamnya melebihi hati-hatilah kau omongan asal jangan ngomongin karena dari bisa menimbulkan keributan karena dari omongan bisa menimbulkan salah. Lidah senjata utama bagi keselamatan. Makanya nek dawuh salamatul insan fi hifdzil lisan. Bu. Makanya nek ngomong sing hati-hati nggih. Keng napa sing tak sapa ibu-ibu mergo enek dawuh penduduk neraka ki sing akeh ki wong wedok. Rungokno Bu. Iki sing muni umate kapan ki mengao. Penduduk neraka sing akeh wong mergo napa wong wedok niku lambene lamis. Wong wedok eno ndi dinggon gosip tahlilan yo jek kober gosip. Fatayatan ya kober belanja ya karo ndelok nganten ya karo pengajian iki ya karo delok to bunyane nek muacak delok to. Kuwi paling ya Allah kesuwen dadi rondo makane delok to uweksen nggodho Pak Kapolsek, nggodho Pak TNI, nggodho Pak Lurah modele gatelen. Halo. Sallu ala Nabi Muhammad. Takziah kalau takziah nek wong mati ya mentolo gosip. Lah iya wong mila ngene. Ayo mila monggo kula panjenengan terutama ibu-ibu nek ngomong sing ati-ati, aja lamis, aja biasakno menghibah apalagi menfit. Nah, non dinggon dadi nggon gosip kuwi wong wedok. Kuwi jaman biyen, jaman saiki lanang wedok padha wae. Halo. Tiang jel riyen niku Pak, nang ngumpul-ngumpul nang warung, nang gardu, nang pos nggih, sing dibahas penggawean. Nek gak ngono anak, nek gak ngono butuhan. Saiki bapak-bapak ngumpul sing dibahas rondo. Lemasan aku rarah tapi makanya dilok ora dijak ya kudu nyaut dadan. Sallu ala Nabi Muhammad. Ingat papa, ada anak di rumah. Sallu ala Nabi Muhammad. Mila kula panjenengan nek pengin slamet donyane, slamet akhirate nek ngendikan sing ati. Bu. Nek kalih bapake nek matur sing ati-ati nggih Bu nggih. Aja sampai bapak sampai kalap ngedolno napa talak naudzubillah min balik. Terus neh wong wedok nek senengane iki ngomel karo wong lanang nomor 1 sing lanang cepet mati. Kula badhe tanglet jenengan pengen cepet dadi rondo napa mboten? Tapi tak nderi yo dadi rondo ki ning penake pol. Nek gak penak ra aku bertahan sampai saat ini Roma. Aku nek duwe bojo ra wani bedoni wong-wong nek ora iso plorak-plorokno bojoku. Aku yo ngesakno nek aku nikah neh mesti bojoku cepet mati ngeroh aku terus ususe pedhot malan. Sallu ala Nabi Muhammad. Lanjut.
jenengan nok pengin gak cepet dadi rondo kaya kula nggih. Nomor 1 nok karo sing lanang, sing nyenengno nek matur nggih Bu nggih. Ben bapake tambah sayang, tambah cinta, tambah bahagia, panjang umur. Nok teng griya basa kalih bapake. Jenengan basa napa mboten? Layak anak mrapate gudak basa. Basa nggih Bu nggih. Kondur saking mriki bapake dinyek-nyek. Nyuwun sewu Kakang Mas. Ngersakake ngunjuk napa? Kopi napa jahe? Bapake jawab teh. Pipi apa lambe? Bapake jawab kabeh. Halo. Wes dados ben bapake niki panjang umur 1 nek matur sing penak. Efeke malih nek jenengan trewet, jenengan ku ndak ditinggal wayoh. Kadang-kadang wong lanang ki meneng-meneng ngempet terus duwe wanita lain. Kok nek wis wong lanang duwe wanita lain lagi gelo, getun, cerik-cerik laporan Pak Lurah. Eneng apa yu, eneng apa Pak Lurah? Pak Lurah. Tak sanggup lagi diriku bertahan untuk hidup, tak mampu lagi diriku paksakan untuk tak pergi darimu. Oh sus. Walau sesungguhnya diriku ini alah. Musa wong tuwek iki angel. Musa wong tuwek teramat sayang padamu dan sesungguhnya aku menyadari tiada bagi diriku melepaskan, tak mudah pula. Alah gaya nem lo ya gitu imik ya alah. Sallu ala Nabi Muhammad. Aja sampai getun guri gara-gara kelakuane dhewe. Mula ibu-ibu bapak disayang nggih, dihormati nggih, dihargai nggih, dipuja-puja, dimanja-manja nggih. Mulai kok sawah teko omah aja disentaki nggih Bu nggih. Bapake dikebuti karo dilawi, "Emak ayang papi ku napa? Cipik ya." Ngoten nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Rumah tangga iso langgeng nek lanang wedok iso njaga omongan. Nggih napa nggih? Seduluran iso langgeng nek iso njaga omongan, Bu. Biasane Masya Allah ngalor ngidul mesti karo wong kuwi, ngetan ngulon ya karo wong kuwi. Walah tahlilan ya runtang-runtung, patayatan muslimatan ya runtang-runtung, resepsi ya runtang-runtung, tilik bayi ya runtang-runtung, tilik wong loro ya runtang-runtung. Gara-gara omongan saksit sing ra penak pet. Leres? Nggih. Ben gak pedho seduluran nek ngomong sing ati. Sadurunge ngomong dipikir dhisik. Halo. Kuwi seduluran mbek wong liya apa maneh mbek dulure dhewe. Biasane sing dadekno geger ki perkara warisan. Ayo sing biasane oyokan warisan sapa? Aku nek lungguh kene ra ketok ngesakno Yusri nang kono ngenang ngene. Sri teko. Shallu ala Nabi Muhammad. Wong nek seneng oyo-oyokan warisan biasane umure ra patek dawa. Ora patek dawa. Rezekine ya ora barokah. Makane pas abah kula mboten enten kula diparingi bagianku tak kekno mbokku. Aku pengen noleh barokah. Alhamdulillah bagian kula tak paringi ibu kula saged mbas tanah teng mriku. Alhamdulillah. Wong iki penak ngalah wae. Oke. Cocok. Siap. Ngalah niku artine Allah. Wong nek gelem ngalah berarti atine wis dibalikno, disumelehno dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Ati-ati nek urusan warisan timbang menang-menangan aluk milih ngalah. Oke. Sip.
Mantep. Niku sing penting jaga lambe. Karo tangga pengin rukun ya kudu jaga lambe. Pancen kadang-kadang ki tangga ki ngregetno wong. Betul. Ya nggelakno wong. Tapi piye-piye awak dhewe niki selalu buta tangga. Jenengan nek gadah gawe sing ewangi sinten? Sing ngirisi brambang sinten? Sing goreng kerupuk sampai pletiken sapa? Selalu ngrepotno tangga. Umpama MC kok duwe gawe. Gitu. Duwe gawe ewoh mantu, nanggap dangdutan. Enek sing request lagu penganten baru. Sungguh senangnya sing kesel sing rewang lho. Sing kesel lak ya tanggane. Betul napa betul? Makanya kula jenengan karo tangga nek ngendikan sing ati. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Niku akhlakipun Kanjeng Nabi. Nomor 1 napa wau? Sumeh murah senyum, aja perengat perengut, aja petutut. Aurane aja aura kuburan. Aurane aja aura kuburan. Kadang-kadang kan nek wong modele kan raine kan. Yo terah ngono kuwi, angel mesem ngoten niku lho nggih. Lah, sakniki ayo belajar hubban tabassamu, murah senyum kaya Kanjeng Nabi. Sing nomor kalih napa? Ngomong sing ati. Donyane iso gak rukun gara-gara omongan, akhirate amale iso entek gara-gara omongan. Umpama kok aku ki ngrasani MC nih. Lah aku gula kon ngadeg ngecicir ngenteni dhek tok kon rong lagu kok makhluk kiame karo aku kok modele ngayal dadan. Aku wis matur nang panitia. Wis perkadak ki umpama aku kok yo ngrasani MC. Nggih. Dereng njaluk sepuro dadak aku mati. Niki benjing kula teng akhirat ngamalku kabeh iso entek gara-gara ngrasani MC. Paham? Dong ora? Makanya kula jenengan ayo belajar kulinak nonok ketemu sapa-sapa pas ape pamitan salaman karo matur sepurane sing akeh. Bek menawa salah sing gak jarak utawa dijarak jaluk sepuro nek sak wayah-wayah timbali kalih Gusti Allah minimal awak dhewe tau jaluk sepuro. Oke? Sip. Dong. Paham? Dilakoni. Alhamdulillah. Mungkin kula suwun kondur saking mriki nggih padha salamane wedok mbek wedok lanang mbek lanang aja MC mbek aku koter ndan kaya ta. Salaman kalih koncone pinggire yu sing muni meng umate ya apa ki meng ya. Salaman matur sepurane sing akeh. Kulinakno nek ketemu sapa-sapa nek salam sepuntene nggih. Sepuntene sepurane yo. Jogo-jogo nek awak dhewe sak wayah-wayah ditimbali kalih Allah Subhanahu wa taala. Oke. Sip. Lanjut. Ngantuk napa dereng? Saestu. Jam pira MC ra patek payu? Jam 11. Sampai jam pinten wau? Subuh. Alhamdulillah. Pun batu khairul takallamu wajudu warhamu. Kanjeng Nabi niku duwe jiwa welas asih. Ayo kula jenengan welas asih karo sapa wae, oke? Ora peduli niku kenal apa ora. Ora peduli niku dulur apa ora. Ora peduli niku seagama atau tidak. Ingat Indonesia ini bisa merdeka tidak hanya jerih payah wong Islam tok. Wong Hindu yo melok, wong Kristen yo melok, wong Katolik yo melok, semua agama ikut. Makanya jenenge NKRI, harga mati. Semua harus dihargai, semua harus dihormati, semua harus disayangi. Ngoten nggih Pak Polisi nggih. Disayang tentu sang kekasih kita adalah Indonesia tanah air pusaka abadi nan jaya Indonesia sejak dulu selalu
puja-puja bangsa. Di sana tempat lahir beta, dibuai dibesarkan bunda, tempat di hari tua sampai akhir menutup mata. Di sana dibuai dibesarkan bunda, tempat berlindung di hari sampai akhir menutup. Tepuk tangan anak-anak, prok. Si apal kabeh padahal niku lagu zaman TK, zaman MI, zaman SD. Alhamdulillah. Halo. Monggo kula panjenengan selalu menebarkan cinta kasih sayang kepada siapapun, ora peduli sopo. Jangankan kula jenengan seduluran, kadang-kadang saiki kula circle temenan kula terlalu milih-milih. Nggih napa nggih? No gak padha sugih moh. Wonge teko manggo ngarep apa ngguri. Tahlilan kok incer wong sing ra duwe, jarang sing teko titip parisane. Tapi nek tahlilan entek oleh wong sugih, oleh Pak Lurah budal kabeh. Jenengan nggih ngoten. Mboten. Alhamdulillah. Jenengan ngremehno wong niku padha karo ngremehno Gusti. Jenengan menghina uang ya padha karo menghina Gusti Allah, karena semua makhluknya Gusti. Dudu ayumu, dudu gantengmu, dudu jabatanmu, dudu duitmu, tapi ngibadahmu lan akhlakul karimahmu sing dadi penentu mlebu swargamu, sing dadi penentu mlebu swargamu. Tumpasae yumus gorae tumnina jane kya sapene abdo meradil biar karohae kuch hotahe, biar karohae kuch hotahe. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a sya'ni wa taraji adfatayati rotal alami ya uhailal judi wal karomi ya uhailal judi wal karomi. Ora anjeli ganjeli. Wong kanthi dadi ganjeli. Sallu ala Nabi Muhammad. Dadi rasa engkek-engkek mergo rumangsa ayu. Rasa gaya-gaya mergo rumangsa ganteng. Semakin ayu semakin elek, semakin tuwek ya semakin nggih napa nggih? Semakin ngapunten ya ayu ya ganteng, semakin tuwek semakin untune ora tedas, watu ehek, ambune kaya nek cek enom ya ana wis tuwek ya la nggih napa nggih? Aku rumangsa nang dhuwur panggung modelku ngene iki ya. Wis teko omah bal semial. Tolak angin pundi? Wis mesti teng kamar kula niku mesti tolak angin atau alat kerok wis mesti. Umurku ngene wis 40. Sok tanggal 23, 24 ki aku umurku 40 aku ulang tahun kado lho ya dosa sampean. Aja kado donga tok emoh aku minimal daster 1003 niku lho. Guyon nggih donga dinu alhamdulillahirabbil alamin. Terus monggo kula panjenengan menebarkan cinta kepada siapapun, gak usah pilih seduluran, gak usah pilih konconan, gak pilih. Ingat semua makhlukipun Allah Subhanahu wa taala. Nek terus Gus Dur kan ngenten. Mari kita semua punya jiwa rahmatan lil alamin.
Jiwa rahmatan lil alamin iku pripun? Mencintai, menyayangi semua makhluknya Allah Subhanahu wa taala karena semua punya hak yang sama. Betul napa betul? Ora peduli niku agamane apa, ora peduli nasabe apa, ora peduli jabatane apa, kabeh padha wae sami ugi sami mawon tungkae Mbak Mi dintop. Lagune kan ngene. Agama ngayomi jagat raya. Ngertos? Ngertos? Ayo coba Mas. Awas ngerap enak tak beleh cocok nggo. Tak belehno pitik maksude kok son. Masyaallah. Ayo wong tuwek-tuwek. Tuwek nang ngetek. Wis anggo tolak angin ki wis anggo. Aku yo ngono Mas ya Allah. Biasane kula pilek niku nggih seminggu pono. Sakniki lho iso 2 wulan pilek ya Allah. Ya Allah, ora duwe bojo loro-loronan ya Allah. Sana ya Allah Pak. Cobi Pak Kapolsek mbok yo open-openi ngono Pak ya wong kesana. Oke, siap nggih. Iso saged? Lah ngono kok gelem nampa job-joban mbek aku. Makane aja kemlinti to sampean iki. Ngene gak dulur, gak ganteng ya spray aku. Wis. Wong kok manise kaya ngene ya, masyaallah. Cah bagus. Sayangku. Joko. Aku ya suka ngene iku tak pepeti. Sing bagus dhewe. Wis ayo lagune judule Agama. Lagune judule konsep rahmatan lil alamin. Agama ngayomi jagat raya. Ayo. Iso? Ngene iki asline ra kaya enek player e bareng ya gawa. Aku ora mbok gawani player kenapa to? Niso gayer ngono ya. Ayo. Durung ana 2 taun nggonmu dadi presiden wis dikon medhun parlemen. Jarene kasus ngono, jarene kasus ngene ning ra ono nyatane. Kelengan welekmu sing prasaja. Video saking agama ngayomi jagat raya. Salungamu akeh sing rumangsa kelangan. Bekar rakyat sing wis lila dadi korban. Adite kau rono rene mergo belani rakyate sing dianggep ra penting lan tansah disikirake. Salungamu akeh apa ta ya wong rong langan rong dijak bar kok wis bar. Maklum wis tuwek yo. Ngono gayane muni kuat semprul ngono iki lho. Wis ra ngarah ngatasi wis 6 tahun kok. Bringas-bringase kok. Shallu ala Nabi Muhammad. Insyaallah nek kula panjenengan nderekaken akhlakipun Kanjeng Nabi, berjiwa rahmatan lil alamin seperti konsepnya Gus Dur, Indonesia niki menjadi Indonesia yang damai. Indonesia menjadi Indonesia yang makmur, gemah lipah loh jinawe. Pak Polisi, Pak TNI, Pak Lurah, Pak Perwakilan Camat dan Pak Kapolsek sing manis banget kumisnya ya Allah. Pak Kapolsek, aku datang kepadamu kan ku jadikan loh mosok larang dadi napa praisuri to Bu kan ku jadikan kau tumbalku Pak Kapolsek Pak Kapolsek rindunya rasah melok wong ra iso meneng ae to.
Nyaut nok penakno jek sumbut nyaut magyak kabeh. Wis malum wong tuwek ya piye neh. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Terus monggo kula panjenengan berjiwa rahmatal alamin, berjiwa welas asih, ngajak apik nggih, seneng hati-hati nggih, nek ngomong hati-hati, bersikap sing hati-hati, insyaallah Indonesia niki dados Indonesia sing barokah. Nyuwun sewu Pak Kapolsek, Pak TNI, Pak Polisi kathah tiyang sambat yang gitu neng saking ngene angel, ngene padha sambat kula jawab ngenten Pak. Lah nek awakmu ki ngersula merasa kecewa dengan pejabat, makanya sampeyan milih ki hati-hati ya ngono. Wong sampeyan ngerti kek dhuwit jemrintil kok. Nggih napa nggih? Nyuwun sewu bincing-bincing malih nek milih iki aja mergo duwike. Delok track recordnya orang tuh bagaimana. Betul napa betul? Sek nomor kalih nek badhe nyoblos niku istikharah aja mergo dikeki dhuwit mergo seneng istikharah nyuwun petunjuk dhateng Allah sing pantes dadi tak pilih sing pundi ya Allah sing tak pilih si A apa si B nggih napa nggih mengke nek nyoblos nggih ngoten badhe nyoblos ya maca bismillahirrahmanirrahim asal jenengan nyoblos niku pancen-pancen dituntun kalih Gusti oke. Lagi nek jenengan sakniki merasa abot ngene-ngene ya wis dilakoni. Apapun yang terjadi tetaplah berkembang dan bertumbuh. Oke. Lakukan apa yang baik di depan kita. Sip. Setuju? Wis gak perlu nyalahno sapa. Cireku padha wae. Sallu ala Nabi Muhammad. Sementing sakniki kula panjenengan ikhtiar supaya Indonesia niki semakin baik, semakin barokah. Oke? Beliau-beliau mengayomi kita, kita menghormati beliau-beliaunya. Setuju? Cocok? Sip. Teruslah berkembang ra usah kakean ngeluh karo tirakat. Jenengan nate nirakati Indonesia napa dereng? Lah kuwi apa? Jenengan nate mosoni Indonesia napa dereng? Lah kuwi apa? Jenengan nate zikir bersama untuk Indonesia napa dereng? Kadang-kadang. Makanya sakniki kula jenengan diuji kados ngenten iki, ayo kula jenengan akan zikir kanggo Indonesia. Zikire napa? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ya Allah, kanthi zikir niki ya Allah muga-muga Indonesia semakin membaik. Amin Allahumma. Semakin berkah amin Allahumma. Semakin makmur amin Allahumma. Lo ora tau tirakat go Indonesia kok njaluk Indonesia rasanya ada damai tapi sekurang lebihnya tetap Indonesia niku negara sing paling penak daripada negara-negara liyane. Mergo napa? Masih punya konsep saling menghormati. Duwe patokan sing jenenge NKRI harga mati. Oke. Siap? Alhamdulillah, wis masalah Maulid Nabi sampun tak sampekne, sakniki masalah kemerdekaan. Kula badhe tanglet jenengan sudah merasa merdeka apa belum? Belum. MC wis merdeka apa belum? Kula jenengan niku bisa merasa merdeka atau tidak niku tergantung imane dhewe-dhewe. Terus ngoten nggih Pak Kapolsek nggih. Tergantung imane dhewe-dhewe. Jenengan dirasani wong kok gelo berarti rong merdeka. Betul apa mboten? Jenengan kok sedih diparingi masalah berarti ya jek merdeka. Tiang nopon iman niku selalu merdeka, disenengi wong alhamdulillah gak disenengi ya wis. Dilem wong alhamdulillah dinyak ya wis wong dindo ya ora krowak. Betul? Milo Indonesia ini biar kita merasakan kemerdekaannya, kita tambahkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mengenal seutuhnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Supaya kita mengenal Allah yang ini ki sregepo ngaji. Oke? Siap? Apa? Ayo kita pengajian. Bu pada nombek grupem ae ora padha iki sikre. Tete apa? Tambah ilmu lan ganjaran. Apa? Ayo kita bersolawat
gede apa dapat berkah dan syafaat. Tawasal Nabi bis wabil hati wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah. Tawasal Nabi bis wabil hati wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah. Sregepo ngaji seneng ngaji kersane kula panjenengan mengenal Allah seutuhnya sehingga iman kita kuat. No imane wis kuat Bu, ora urusan donya sing penting Gusti. Dindha wong ya bah-bao sing penting Gusti. Difitnah wong ya bah-bao sing penting Gusti. Didolimi wong ya bah-bao sing penting Gusti. Ra duwe dhuwit ya bah-bao sing penting duwe Gusti. Ora duwe bojo ya bah-bao sing penting duwe Gusti. Modele nek pas teko bojo kok ha ho ae dadakan. Jenengan nggih rondo. Pinten taun? Pira 2 taun? 24 tahun ya Allah sama janda ya Allah. Sego pecel lawoe tempe duwe nyakel bojo ora. Mana si wajan go goreng tempe sempenting ayem. Sing penting ayem. Asline ya ora ayem ya diayem-ayemno kuwi. Pak Kapolsek nggih menawa gadah anak buah sing duduk-duduk lemprakan apa Joko ganteng nggih siap menampil. Masya Allah, shallu ala Nabi Muhammad. Muga-muga kula panjenengan iki selalu diluaskan hatinya kalih Allah. Amin Allahumma. Ditambahi sabari kalih Gusti Allah, ditambahi kekuatannya kalih Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan suasana kita semakin baik dan semakin baik. Iki gak mbok Indonesia tok dindah ki yo ngrasakno krisis moneter dan alhamdulillah kula jenengan iki kudu bersyukur dadi wong Indonesia. Indonesia niku lho Bu napa-napa ki gak usah tuku. Nggih napa nggih? Isine mangga niku diuncalno iso dadi wit mangga. Nggih. Jangan isine jambu ya iso dadi wit jambu. Jangan ngetos nek sing tenate teng Arab mriko, sing nate umroh haji, apa-apa kelo tuku. Tanahe mriko gak kena diciri apa? Apa Indonesia kaya luar biasa, termasuk kaya budayanya dan kaya kerukunannya. Kula suwun kabeh sing rukun, oke? Mergo daerah iku iso berkah nek penduduke rukun. Kula tak cerita malih nggih. Nabi Musa saumate niku nate ngalami mboten diparingi udan kalih Gusti Allah pirang-pirang tahun. Gak dikek udan kalih Gusti Allah pirang-pirang tahun. Nabi Musa ndonga bedina kalih Gusti Allah gak digatek. Umate dijak salat istisqa kabeh kalih Gusti Allah ya ora digatek. Akhirnya Nabi Musa protes, "Malaikat, keng nopo kok kula kalih umat kula mboten diparingi udan kalih Gusti Allah? Malaikat niki sumber pentelas kabeh akeh wong mati akeh wong gering gara-gara kentekan banyu." Jawabipun malaikat dawuhipun Gusti Allah, mergo enek umate sampean sing ora rukun. Enek umate sampean sing jek duwe lara ati, enek sing duwe iri dengki, enek tanggane tuku klambi lara ati, tanggane tuku kalung atine melung, tanggane tuku kulkas awake adem. Lho iki mergo enek sing gak rukun, senengane adon-adon, senengane pamer-pameran, senengane sindir-sindiran, akhire kalih Gusti Allah diuji gak diparingi udan. Mila niki kersane enggal Jawa. Jenengan pun pengen udan mboten? Udan apa diudani? Jangan pengen diudani kalih Gusti Allah. Nomor 1 ayo njaga kerukunan. Oke? Sing nomor kalih ayo sregep ngibadah. Sing nomor 3 enten amalan wonten akhirpun kitab manakib. Sing nate maos manakib nggih. Teng manakib niku wonten waosan ngeten. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin,
Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Farij alal muslimin. Ya Rabbana Ya Karim, Ya Rabbana Ya Rahim, Antal Jawadul Halim, wa anta ni'mal mu'in. Niki diwaos sareng-sareng sagete nggih. Nek panjenengan badhe tahlilan, badhe istighosah niki diwaos insyaallah enggal diparingi jawah kalih Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu, dengan bertambahnya usia kemerdekaan kita, hitungannya tambah tuwek nggih. Niki pepiling kangge kula jenengan donyane tambah tuwek, hitungane kemerdekaan ya tambah tuwek, ati kula jenengan ya kudu tambah tuwek. Duwe ati sing sumeleh, aja seneng sambat teh. Pripun to Pak Kapolsek apa-apa kok larang kabeh, pripun to panganan aja sambat teh. Semua yang terjadi niku rata-rata teko polahe awake dhewe. Oke? Sing nomor kalih kudu tambah sabar, iling Gusti Allah bersama orang yang sabar. Jadi sumeleh sabar terus malih napa istiqomah. Wis niki nok telu dilakoni, Indonesia semakin makmur, semakin barokah, semakin jaya. Merdeka! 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 Nah, pun jam 12 sakderenge kula tutup. Pripun niki kula mengke ditangkap mboten Pak niki Pak? Ditangkap. Aman. Dek zaman jur kelengan. Biyen jur saiki jarene wis keturutan. Terus aduh. Niku selawatan niku nggih. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqam sidana wa fir lana berjuang anjur kelengan. Biyen tak openi anjur saiki ono jarene wis menang merdeka keturutan sensi kadang biyen nate janji jur saiki opo tak jagongi sekong yen mendung tak silihi capek gunung. Piye? Enten sing purun neruske? Ayo sing purun nerusne tak sangoni. Ayo sing purun nerusne tak sangoni.
Ayo, sapa sing gelem nerusne tak sangoni. Moh. Selain di atas panggung, ayo. Ayo maju sini. Ayo mriki. Ayo mriki se wong ayu. Ayo to, tak sangon purun tak sangoni napa mboten? Mumpung aku luman aku wis kadung medhit, masyaallah. Ayo mriki. Ayo to mriki to. Ayo maju. Ayo maju teman-teman, ayo maju. Ayo Bu, munggah Bu, mriki. Ayo terasa sungkan. Kira barbar ngenteni sampean tok. Ayo kene, maju. Kok tak sangoni? Ayo. Ayo. Masya Allah. Ayo Pak MC di gendong rene. Mriki lewat mriki munggah panggung mriki. Ayo. Cair iki engko. Pokoknya cair tenan iki kok. MC nih niki nyon sewu mic-nya. Masya Allah. Salaman riyen wong ayu nggih niki mic-nya dipegang. Salam riyen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kenalan riyen jiret tak kenal maka tak sayang nggih. Ben tambah akrab duluran kan kudu ngertos namine nggih. Kados kula namine sinten Bu? Mak Lampir Bojonegoro ngono nggih. Oh ya Allah nggih. Pripun to Pak iki Pak nggih. Monggo jenengan perkenalan asmane, alamate, hobine, bojone, anake, ukuran sandale. Makanan favorite nggih. Monggo. Nama saya Wahyuni dari Desa Klego. Nggih. Wahyuni. Oke, mriki kalih sinten Ibu? Kalih suami, kalih anak. Oh, gede suami ya Allah. Pak Kapolsek. Jo open-opening ngene Pak. Putrane pinten Mbak Wahyuni? Kalih Bu. Kalih. Kakung apa putri? Kakung kalih putri. Sing kakung umur pinten Bu? Nggih. Ibuke wau badhe nerusne lagu Caping Gunung nggih. Oke, siap monggo. Dek zaman cobi. Dek zaman berkelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngerti. Sampun mawon. Nggih. Mung teko syukur bisa. Nyawa gunung reso dadi raja dene ora ilang jenengan kali lapa ya Rabbi bil Mustafa paring makom sidana wa filana mamado ya wasi'an karomi. Musuh wong tuwek, kadang ya kecekaan, kadang kedeleweren sabar. Rencana kon latihan sumeleh nggih Bu nggih. Nggih. Bu, kersa kula sangoni. Nggih, Nggih, monggo. monggo. Cek Nduk, gorene Nduk. Mumpung umat lumane nek kadung medhit angel. Nggih. Bu, sakderenge kula sangoni, kula badhe nyuwun dongane jenengan. Niki cobi Pak Kapolsek, Pak TNI, Pak Lurah, Pak Yai iki didongakno, dongane napa saking jenengan kangge beliau-beliaunya niki. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Nggih. Terus padha ngonteni iki lho.
Ya Allah, kula nyuwun sedantenipun nggih ingkang disebatkan Bu Nyai punika panjenengan paringi amanah-amanah ingkang panjenengan amanahkan dumateng beliau-beliau panjenengan paringi sae. Amin. Amanahipun nggih dijalankan dengan baik. Amin. Nggih keluarganipun dipun paringi soleh paringi sakinah mawaddah warahmah. Putra putrinipun dipun panjenengan paringi sakinah soleh. Saking dredeg kula, Bu. Menengah itu sampean nyaut jodoh kok menengah itu. Saking dredeg kula. Saking senenge nggih. Mugi-mugi ditungakno, mugi-mugi Pak Yai punika, Pak Kapolsek, Pak TNI mudah-mudahan paringi sehat, panjang umur. Pak Lurah yo tambah loman, amin Allahumma. Amin. Bapak Kecamatan ngopeni yo tuwenanan, amin Allahumma. Amin dipana disuwehat kaya wong ganteng-ganteng kae nggih. Nggih, amin Allahumma amin. Pun niki saking kula. Nggih, pokoke seduluran. Oke? Sip. Cocok. Nggih, monggo. Nggih. Bojone jenengan jenengan jak. Nggih, salamno ya. Asal salam Bu Nyai Rondo. Pun salam riyen nggih. Waalaikumsalam. Loh, kleru. Wis mbah, dina iki kocak tenan iki. Salam assalamualaikum ngoten lho. Waalaikumsalam ki jawab to cinta lop. Oke lop, langsung salam lagi. Assalamualaikum lop. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun nggih sedanten. Nggih. Kang kathah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan untuk Bu Wahyu. Nggih. Barangkali ada yang mau selawatan lagi di atas panggung. Ayo. Mumpung loman si jingkas. Dari sini. Bapak-bapak, mas-mas, bapak-bapak. Nok niki wis karoan Pak sing hadir dari lain. Piye Pak Kapolsek duet karo aku? Lagune pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang ternyata bukan. Aja cemburu to Pak Lurah, nggerbengi wis weanan pundina lho. Ayo, siapa yang mau ikut sholawat? Mau baca sholawat di atas panggung, ayo. Oke, ibuke nika. Nggih, nika ibuke enten nika, wingking nika lho Pak Lurah. Nggih, monggo. Tepuk tangan dulu dong, Masya Allah. Merdeka. Bu RT, nggih, sugeng dalu Bu, nggih. Salam rumiyin Bu RT. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalke sinten asmanipun panjenengan? Nami kula Bu Markumi. Oh nggih. Bu Markumi? Nggih. Oh berdak mriki Daharmi nggih. Nggih. Bu Markumi, Bu RT mriki nggih. Masyaallah. Alhamdulillah. Oh nggih. RT pinten Bu? RT kalih. RT kalih, RT 2. Ya. Bu Markumi niki badhe mau selawat napa niki kangge derek-derek sedaya? Sholawat napa? Napa? Apa to kok ben dik dhewe menengae to? Ora gelem munggah, melok ae iki. Badhe mau selawat napa Bu RT? Napa? Selawat napa? Sholatullah. Oh nggih, menengae to Bu, pe maca selawat sholatullah. Monggo Bu RT, mau selawate, sholatullah. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Jenengan niringi. Lho kok kula riyen ki piye? Kula iringi.
Aku tibake nang kene kon ngiringi wong selawatan Bu RT selawatan Mas Ame iki lho ya Allah. Dengan pikir sing selawatan model pripun dangdut, model nasi darian apa pripun? Nasi Daria. Oh nasi daria. Salatullah salam. Oh salatullah ngoten nggih. Tapi monggo. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah asalna bismillah wabil ati rasulillah sasulti mujahidin ilah bi ahnil badri ya Allah. Sampun. Cair nggih. Bu RT dongane kangge beliau-beliau niki napa? Nggih, mugi-mugi Pak Lurah, Pak Kapolsek, Pak Polisi sedaya mawon anggenipun mimpin desanipun mugi-mugi sedaya keparingana kesehatan, panjang umur, paringi rezeki ingkang kathah barokah, dumugi donya akhirat. Amin. Nggih. Dungane kangge kula napa, Bu? Dungane kangge Bu Nyai mugi-mugi saged asal gantos malih ingkang sae. Nggih, sing manis kados Pak Kapolsek nggih. Nggih. Sing ganteng kados Pak Lurah nggih. Nggih. Sing gagah kaya Pak TNI nggih. Nggih. Oh maneh polisi sing mojok kae. Masyaallah, gemoy banget. Nggih. Nggih Ibu, matur sembah nuwun sedaya donganipun. Ayo Dok, sangoni Dok, kerene Dok, sangoni ya Allah. Tambah seduluran. Pun ayo ndonga bareng-bareng, selawat bareng-bareng nggih. Nggih. Niki kangge panjenengan, mugi-mugi barokah. Mugi-mugi Bu Nyai keparingana kesehatan, panjang umur, mugi-mugi barokah. Amin. Nggih. Mugi donya akhirat. Amin. Jodoh. Mugi-mugi enggal asal jodoh malih. Amin. Buah pira sampean buah pira? Buah selawe entek napa, Pon? Nggih, Pon. Monggo salam riyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan untuk Bu RT kita. Masya Allah. Nggih. Allah ya Rabb, Allah ya Rabbi, mudahkanlah urusan kami, agama kami, dunia kami, wahai Allah yang mengetahui. Buka untuk membaca, bacalah